Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun saya bu, boleh sing semangat jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sak warungin sisan gorene. Sak warungin beda. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa tuqa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, ustadzah, sesepuh bini sepuh, haji sepuh ingkang tansah satuhu kinurmatan, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapa Rahmat selaku suriah Desa Gondang, nggih Pak. Ugi para ustad ustadzah wonten ing Desa Gondang, wabil khusus ketua Muslimat NU Desa Gondang panjenenganipun Ibu Ida. Ugi para rawuh jamaah ingkang tansah minulya. Puji syukur alhamdulillah. Monggo kita sami nikataken anggenipun kita sedaya syukur matur nuwun dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Keranten wonten ing wekdal sonten punika kita sedaya tasih dipun paringi nikmat sing banget agenge, wabil khusus nikmat iman, nikmat Islam, sehat dalah sempat, sehingga wonten ing sonten punika kita sedaya saged nindakaken punapa ingkang dados perintahipun Allah ugi dawuhipun Kanjeng Nabi nuniji tolabul aini. Mugi-mugi pepanggihan sonten punika tansah beto manfaat barokah fiddini wa dunya hatal akhirah. Pramila monggo ras puji dalah syukur kita kanti mausaken hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam mugi tetap kunjuk datang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita sedaya tenggo-tenggo munggah syafaatipun, syafaat wonten ing alam dunya napa melih syafaat benjang wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kita sedaya tansah pantes patut dipundhaku dados umatipun sehingga kita sedaya saged pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Rawuh hadirin ingkang tansah mulya, Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken dhateng makhlukipun khususipun manungsa wonten ing alam dunya punika dipongkon ken urip sing bahagia, urip gesang sing bunga. Mriki enten sing gesange tasih seneng susah? Enten? Lah kebangetan. Mbok nyawang kuwo ben susahe tambah akeh. Allah Subhanahu wa taala menika mboten remen kalian tiang-tiang sing susah, tiang-tiang sing sedih niku mboten remen.
Haipun Gusti Allah la takhaf wala tahzan. Ojo wedi lan ojo sedih. Kok enek jamaah gonda. Senengane susah, senengane sedih. Berarti tiang niku ora pati percaya karo Gusti Allah. Keke malah gersuwo ngopo aku dadi makhluk Gusti Allah. Enten sing ngoten niku. Kita sedoyo gesang wonten alam dunya diken urip gesang sing bahagia. Mula kita sedoyo kedah bahagia. Jenengan nate ningali tiang yang berkebutuhan khusus niku teng pundi-pundi eneke munggu ya. Ini kucing sesuai karo cita nih Gusti Allah jadi ngeten niku seneng terus mboten enten susah. Tapi kadang tiang niku yang gersulo walah mas-mas wong aku ki yo salat wengi ora tau ketinggalan puasa wajib tak tindake sunah yo tak tindake nyatane enek tanggoku sing ora tau salat luwih sugih tinimbang aku. Piye to jane Gusti Allah, kadang aku bingung kok mikir Gusti Allah benar. Niki. Lah ngopo kok jenengan dadak mikir Gusti Allah? Ben Gusti Allah mawon sing mikir, awake dhewe mboten usah mikir Gusti Allah. Tugase awake dhewe niki taat kalian Allah Subhanahu. Rorawu hadirin ingkang tansah minulya. Banyak orang tidak bahagia. Dicatat penting. Kathah tiang boten gesang bahagia bukan karena dia tidak diberikan nikmat oleh Allah, akan tetapi karena dia terlalu sering memikirkan nikmat orang lain sehingga dia lupa dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Leres napa mboten kira-kira? Kathah tiang uripe susah, uripe boten bunga, boten mergo Allah, boten maringi nikmat. Tapi mergo awake dhewe sering mikirke nikmate wong liya sehingga awake dhewe niki lali karo nikmate Allah sing dipun paringaken dumateng kita. Tonggone saged tumbas motor anyar. Alhamdulillah. Ora kok malah panas atine ngrasani ning ndi-ndi. Halo Pak Nasir kae iso tuku motor paling yo korupsi ning ndi misal. Tonggo nek mboten senengi wonten niku. Mergo seneng mikirke nikmate wong. Tonggone saged tumbas mobil anyar. Alhamdulillah. Wis ora ngrasani meleh etok-etok mriya mlebu klinik. Kok iki otak kok? Kok kudune warnane ungu. Tonggone saged bangun griya megah alhamdulillah. Pile sing lali karo nikmate Gusti Allah yo panggah susah. Moro-moro setruk sebelah. Niku nyuwun pangapunten. Padahal dawuhipun Gusti Allah wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sinten tiyang kok saged syukur dateng nikmatipun Gusti Allah, monggo Allah bakal nambah nikmat sing luwih kathah. Lan sinten kok kufur dateng nikmatipun Gusti Allah, Gusti Allah niku sampun nyepai azab siksa sing banget lho roni. Muga-muga kita sedaya tansah termasuk tergolong tiyang sing ahli syukur. Alhamdulillah. Para rawuh hadirin ingkang tansah minulya. Iki pembukaan. Temane abrok tenan iki. Kunci surga. Wong kula mboten saged jamin masuk surga napa mboten. Niku kunci surga. Tapi sedaya niku wonten dasar, wonten cara, wonten teorinipun. Setiap saben-saben tiyang gesang niku benjang menawi sedo, pasti pengine mlebet swarga. Ibu-ibu benjang nek sedo pengin mlebet swarga napa neraka? Bapak-bapak
bapake swargono peneroko tetep bangga suar wong. Kadang tiang sing boten iman mawon tetep jaluk enek sedoki husnul khotimah, salat ora tau poso ditinggalke mas sampe nek sedo pengine sing piye yo husnul khotimah mlebune yo swarga boten napa-napa duwe karepan ngoten. Dahipun Kanjeng Nabi, jangan khawatir wahai para umat Islam, jenengan rasa ngarep-ngarep swarga tapi swarga wis kangen karo jenengan. Pripun carane? Dahipun Kanjeng Nabi, al-jannatul mushtaqut ila arba'atin nafarin talil Qur'an wa hafidh nisa yang pinten-pinten golongan sekawan golongan sing dipun kangeni dipun rindu akan kalian swarga. Kinten-kinten penak napa boten nek awake dhewe iki dikangeni swarga? Boten sang ngarep-ngarep tapi swarga niku sampun ngangeni. Tiang niku nek kangen nek panggih mesti seneng. Swarga niku kangen, swarga niku rindu. Datang sinten? Datang sekawan golongan. Nah, golongan sing pertama niku nopo? Talil Quran. Tiang-tiang ingkang senantiasa kerso maos Al-Qur'an, tiang-tiang ingkang senantiasa kerso sinau Al-Qur'an. Nah, kita-kita jenengan iki remen boten maos Al-Qur'an. Remen. Iqra, ini tuh termasuk bagian awal mula dari membaca Al-Qur'an. Enggak apa-apa. Alhamdulillah nang musala Al-Islah niki Bapak, setiap malam Senin kalian malam Selasa. Ini malam Kamis niku mawon tenaken ngaji Iqra sareng-sareng. Alhamdulillah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad ta'lil Qur'an. Tiang sing dikangeni dirindukan oleh surga yang pertama adalah tiang sing gelem maca Al-Qur'an. Mboten setunggale ulama ngendikan manusia bisa dikatakan menjadi ahlul Qur'an. Niku nek tiang niku kersa maos Al-Qur'an satu hari satu malam minimal 100 ayat ora kok jus jus sapa. Jadi jenengan ke jus buah, jus apel, jus jeruk jenengan lepet ke 100 ayat tahlil Quran. Tiang-tiang sing remen seneng maos Al-Qur'an. Lah Pak napa Mas kula Mas mawon seh mau. Lah Mas kula iki ajeng maos Al-Qur'an tapi maose seh grotal-gratul pripun Mas? Boten nopo justru nek jenengan mau segrotal gratul jenengan angsal pahala dobel, pahala grotal kalih pahala gratul. Daripun Kanjeng Nabi alladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fihi alaihi syakur lahu ajrun. Sinten tiang kok maos Al-Qur'an tasih terbata-bata tegese tasih grotal gratul maka dia akan diberi dua pahala. Pahala nopo? Setunggal pahala gelem maos senajan grotal gratul, sing nomor kalih pahala jenengan kerso sinau maca carane ben lan pahalane malah dobel. Ini bang tiang sing wis iso saged maos Al-Qur'an tapi mboten purun maos. Saya pundi? Saya sing grotal gratul tapi kerso maos Al-Qur'an. Wonten sing paling spesial dari membaca Al-Qur'an dan pangapunten. Menawi jenengan saged ngobrol kalian bupati ibu
kinten-kinten jenengan seneng nopo boten? Seneng. Wong kadang panggil Pak Camat mawon dugi griya lek cerita tekan griya. Aku mau panggil Pak Camat, yo ngobrolnya rada suwi yo, Ang. Ngobrol apa? Yo ngobrol apa mawon. Seneng diceritake teng sinten mawon. Niki nembe ketemu Pak Camat. Napa malah ketemu Pak Presiden, Pak. Selfie di share teng TikTok, teng Facebook, teng story, kata. Ketemu Pak Presiden Jokowi misal. Jenengan kita-kita remen napa mboten? Remen. Tapi ada yang lebih spesial. Dawuhipun Kanjeng Nabi, man ayyatakan lama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Sinten tiyang kok kerso berbincang-bincang dengan Allah, maka benci maos Al-Qur'an. Dados tiyang maos Al-Qur'an iku siasatipun kita sedoyo nembe ngobrol, nembe berbincang-bincang kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, tiyang sing saged ngobrol dangu kalian Pak Bupati niku biasane ya tiyang sing cedhak kalih Bupati. Tiyang sing saged ngobrol dangu kalian Pak Presiden niku biasane ya tiyang sing caket kalian Pak Presiden. Nek jaman sakniki darane wong jero, wong pusat. Lah nek jenengan kok remen maos Al-Qur'an, berarti jenengan termasuk orang dalam ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bincang menawi teng akhirat, tiang-tiang sing remen maos Al-Qur'an iku mboten sah khawatir salah alamat. Jadi mboten sah khawatir kesasar. Mergoni nopo, teng mriko pun enten map, pun enten sing nunggoni. Sinten malaikat. Jadi betul saja dengan bingung boleh iserlokan karena apa? Malaikat empun nenggo tiang-tiang yang ahli membaca Al-Qur'an niku barokah fadilah anggini pun kita sedoyo kerso maos Al-Qur'an. Wonten pinten-pinten makhlukipun Gusti Allah sing saged maringi syafaat benjang wonten yaumul kiamat. Nuniji setunggal Kanjeng Nabi Muhammad ingkang aping kalih Al-Qur'an. Dados sing saged maringi syafaat benjang teng yaumul kiamat niku namung Kanjeng Nabi Muhammad kalian Al-Qur'an. Menawi jenengan remen suka membaca Al-Qur'an, besok Al-Qur'an akan mensyafaati kita sedoyo. Amin Allahumma. Amin. Yaqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumul qiyamah syafi'ah. Membacalah Al-Qur'an karena sesungguhnya Al-Qur'an niku bakal teko, bakal dugi dugeni jenengan sedoyo teng akhirat maringi syafaat. Amin Allahumma. Amin. Rawu hadirin ingkang tansah minulya. Dados kuncine kita sedoyo dipun kangeni kalian surga sing sepindah talil Qur'an. Remen seneng maos Al-Qur'an. Niku sing sepindah. Ingkang kaping kalih wa hafizil lisan. Tiang-tiang ingkang kersa saged jagi lisan saking pangandikan pangucap ingkang boten wonten manfaate. Nopo meleh sampe pangandikan jenengan kok nglarani atine wong liya. Niki boten aksa. Tiang-tiang sing saged ngrekso saking lisan niku benjang dikangeni kalian swarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyuwun pangapunten, banyak perkelahian, banyak pertengkaran, bahkan antar saudara niku kebanyakan bermula dari lisan. Mergo lisane boten saged dijaga. Terus lisan niku penting sak. Dan kebanyakan dosa besar
yang tadinya kecil dados gede dados ageng niku kebanyakan ugi saking lisan. Rasan-rasan niku penggaweane sinten? Lisan. Mampu dong wedok wong sakniki tiyang katung ya terus ngrasan-rasan. Yang katung sakniki niku seneng rasan-rasan. Napa male sing isih nom kados kula. Kula niku ngulang teng SMA. Teng SMA niku kan siswane wedok-wedok payu-payu. Niku rencana-rencana yo duwe rasan-rasan, tapi kula mboten dere. Nunggulo mboten dere. Saya sekolah mboten dere. Mboten dere ketinggalan. Rasan-rasan niku pendamelan lisan. Adu domba niku pendamelan lisan. Ngapusi pendamelan lisan. Sing kata dusok niku saking lisan. Pramilo monggo saestu kita sedaya tansah pinter-pinteran kangge pun jagi lisan. Makana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut. Sinten tiyang kok iman dateng Gusti Allah lan hari akhir monggo beci o ngendikan sing saene boten saged mendel. Banyak pertengkaran antara dulur, kadang adi karo mbake niku yo do padu mergo lisan, dudu-duduran mergo lisan. Niku termasuk dosa sing ketingale alit tapi iso marake tambah akeh dadi ageng. Niki lisan. Dadi wa hafidz lisan. Tiang-tiang ingkang saged ngreksa anjagi lisan. Nah pripun carane jagi lisan? Dibiasakan ngendikan sing sae. Dan pangapunten Bu, jenengan niku kathah anggene selawatan napa rasan-rasan? Ibu, kalau Bapak mungkin mawon. Jujur nggih Bu, kathah anggene selawatan napa rasan-rasan? Gini pun dzikiran nopo rasa-rasa alhamdulillah. Ini al-islah kuih seimbang jari tapi rapatnya percaya gue kali gue ngerti kok kata gini rasa-rasa nopo roti pak pokok angger kita sedoyo berusaha ngendikan sing sae insyaallah mungkin dados kebiasaan. Dados nek ngendikan niku nggih sing sae. Ngandani putra niku yo kalimate sing sae. Ampun jenengan maringi nasihat dateng putra bahasane mboten sae. Dasar anak garangan lho. Yo tenang Pak iki garangan tenang karepe. Tegese mboten niku. Dados nek jenengan paling nasihat dateng putra gunakanlah nasihat yang baik. Bosone sing halus, bosone sing sae. Ngomong kasar kok. Nggih, kasar menawa jane. Saged dipun latih, mungkin insyaallah saged. Dados sing pertama tahlil Quran ingkang monggo kale ingkang kale wa hafidzil lisan. Tiang-tiang ingkang kersa jagi lisan saking pangandikan pangucap sing boten wonten manfaate napa melih kok sampe nglarani atine tanggane. Ingkang angka 3 wa mut'imil ji'an. Tiang-tiang ingkang kersa langgengaken maringi dedaharan dateng tiang-tiang sing kelaparan keluwen. Nek pesen abah Mbah Yai Minan niku pesenirian ngeten nalika minum. Mas, angger enek wong moro ning omahmu. Mbuh kuwi wong sugih, mbuh melarat, mbuh sultan, mbuh sinten. Pokok moro nggone jenengan, nggone sampean kok jaluk nek duwe kek ono berarti wong kuwi butuh.
Bu niku sinten mawon moro-moro Rafi Ahmad moro teng ngene jenengan ya ta. Kan sultan niku. Kok nyuwun maem dahar dateng jenengan nek jenengan gadah paring. Berarti dia niku bu tuh bu sinten mawon. Dados rene nalikane ngaos irsyadul ibad. Irsyadul nasihat diniah kalih habat niku dipun dawuh. Pokok enten tiyang moro teng griya nyuwun nek jenengan gadah sampean gadah paringi. Mergo napa? Sing jenenge wong jaluk wong nyuwun kuwi mesti bu tuh ora mungkin wong boten butuh kok jak. Mangga wa mut'aimin ji'an tiyang-tiyang ingkang kersa maringi dedaharan dateng tiyang-tiyang sing kelaparan. Iki termasuk tiyang sing dipun kangeni dipun rindukan kalian surganipun Allah Subhanahu wa taala. Nek saged malah kados Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku nek ajeng dahar mados rencang. Jadi teng Jawi, teng dalan niku nek dereng nemu ajeng dahar kok dereng nemu rencang. Niku Nabiullah Ibrahim alaihi salam niku golek-golek. Enten tiang lampah tengah jalan. Ayo mugo derek kula dahar sareng niku Nabi Ibrahim. Aja kok malah mana kok ora mangan yo wis saleh ora gelem nyambut gawe ngono. Iki salah. Kados rame tiyang bahas musik niku haram, padahal yang haram niku ketika piring dan sendok jenengan berbunyi tetapi tonggone niku enten sing kelaparan. Iki sing haram. Atau jenengan dahar etong enten iko kutak-kutik enten tonggone sing keluwen kok sampe ngerasani jenengan iki dosane budine ra umum. Alhamdulillah monggo kita sedaya sami-sami pokok nek enten tiang kok nyuwun diparingi nek boten gadah nyuwun pangapunten pun cukup. Sing nomor sekawan waso ini Ramadan. Tiang-tiang ingkang kerso puasa siang ing sasi Ramadan. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paring kesehatan umur ingkang panjang saged dugi wulan sasi puasa. Niki pun sasi Rejab. Barejab ruwah baruah Ramadan utawa puasa. Jenengan sing dene bodone kok sami kula nggih teh airan. Runding runding. Halo. Boten wonten panen. Nggih no ora bangeten. Kurang ali ya. Dawuh pun Kanjeng Nabi man soma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sinten tiyang iman dateng Allah Subhanahu wa taala. Man soma Ramadanan sinten tiyang kok poso kerso poso ing sasi Ramadan imanan mergo iman wahtisaban lan ngarep-ngarep ridhonipun Gusti Allah mongko bakal dipun ngapunten sedaya dosa-dosa ingkang sampun kalam kalampah. Enak napa mboten? Enak. Awake dhewe maksiat wae banget. Bareng poso gelem poso mergo iman mergo pengin ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah langsung moro-moro Gusti Allah kersa ngapura. Alhamdulillah. Temen jane kepapunten. Tiyang ajeng matus ganjaran pahala niku jane penak nganti banget. Mung kadang kita sedaya niku boten ngetos carane ugi mboten purun nindakaken. Khusus ibu-ibu tak paringi ngertos. Jenengan pun nate haji? Nggih. Pun nate haji? Nggih. Muga-muga taun-taun ngajeng saged tindak haji. Pun nate umroh? Nggih. Tapi jenengan pengin angsal ganjaran umroh lan haji tanpa tindak Mekah? Nggih. Takkan dene. Nang kula kan. Yo ana to, mosok kula ngapusi. Wong kula niku sing tak sampaikan mboten karepe kula kok. Carane pripun? Kita sedaya mboten sah tindak Mekah haji tapi kok angsal ganjarane tiyang umroh tiyang haji.
pripun carane Bu? Jenengan nalikane Bapak enjing ajeng tindak kerja niku jenengan cepaki bajune mboten? Nggih. Cepaki napa mboten? Nggih. Ya wis angel mboten niku. Angel. Mbak Rupi ini ku bojone tanggane. Oh, jangge. Dengan tiang tumbas sepul goreng jenengan tanggul ke. Kayak begitu lho, Pak. Menawi garwan jenengan enjing ajeng tindak kerja, jenengan nyepai daharan apa mboten? Sarapan, alhamdulillah. Dari pun Kanjeng Nabi dejaharan makan pagi yang disiapkan oleh seorang istri lebih baik daripadanya ibadah haji dan umrah. Terus beja nek jenengan pengin ganjaran umroh kalian haji Bu, pagi-pagi ngoten niku tangine sing luwih gasik. Bapake ajeng tindak kerja, sing teng kantor nggih teng kantor, sing tani nggih tani, enjing niku jenengan cepake alate. Pacul misal. Lho Pak, pacule cepake. Bapak ujuane cepake dahare ampun supe monggo jenengan angsal ganjaran sami kados jenengan ibadah umroh lan haji. Alhamdulillah. Niki sahih hadis saking Anas bin Malik. Terus boten ngawur. Sing nomor kali ganjarane sami haji kali umroh. Ganjarane nopo apa? Ibadahnya nopo penak enteng tapi pahalane kata Bu. Ketika ada seorang istri di pagi hari kok mandi junub. Mandi junub karena dengan suka hati tegese nopo seneng mandi seneng mandi junubi seneng ora kok malah sedih sesuk dadak monadus adem nang selo mboten sios tapi mergo jenengan seneng dalune bar memberi kebahagiaan kepada suami ya ta terus enjing jenengan mandi junub mergo dalu bareng ledeni bapak terus dalam keadaan senang maka niku pahalane sami kados jenengan tindak utawa ibadah umroh dan ibadah haji. Nah apa benar? Bareng pikir suwane gumul kulo kali bareng. Penak sing duwe bojo nek sing ora. Ini kulo yo video ora ya bener. Ini saya sungguh ora ya bener. Ajeng madose yo ora patut kulo ya. Ngono niku tampil. Janjane penak mukadang awake dhewe niku boten purun nindake kadang boten ngertos ca. Nopo melis sing saking kitabe Imam Nawawi kitab Nasihatul Nasihatul Ibad. Nopo niku kalimate. Sinten tiyang. Jadi kuncinya dua perkara. Sing mana perkara niki tidak ada yang mengalahkan pahalanya utawa faidali pun perkara niki nopo sepindah al-imanu billah
iman datang Gusti Allah. Dados kita sedoyo alhamdulillah matur suwun sanget datang Allah, kita sedoyo tasih dipun paringi iman datang Allah. Niki nikmat sing boten enten tunggal. Boten enten sing ngalahke, fa'idae ganjarane boten enten sing ngalahke. Sing sepindah iman datang Allah, sing nomor kalih wan naf'u lil muslimi. Manfaat datang muslim liyane. Niki lho. Lasyain Abdul Rumin Huban. Pokoknya intinya ini ku dua perkara sing pun di perkara niki ganjarane gak enek sing ngalahke. Keutamaane boten enten sing ngalahke. Sepindah iman datang Allah, kaping kalih manfaat datang muslim lindungi. Khairukum khairun nas anfa'uhum linnas. Saya ini menungso nuninji tiang sing manfaat datang tiang lindungi. Terus belajar ini ku wakem luar biasa. Pramilo nyun pangapunten para bapak para ibu yang bangsa minulio. Kita sedoyo niku tidak bisa menjanjikan untuk diri kita masuk melebet datang surga nipun Gusti Allah, tapi yakino Gusti Allah niku rahmate ombo, rahmate kata tiyang niku sedoyo saged melebet surga nipun Gusti Allah kanthi rahmatipun Gusti Allah. Kedah yakin jenengan. Sing penting jenengan sepindah kedandadai iman. Wong sedoyo niku benjang sing iman kalian Gusti Allah, insyaallah sedoyo mlebet swargane pun Gusti Allah. Mung wektale sing kiambak, kiambak. Enten sing cepet, enten sing suwi, enten sing rodok suwi banget. Nah, kantun kita sedoyo pengin sing cepet nopo sing suwi, pengin sing eksekutif nopo sing eko. Nek pengin sing eksekutif minimal sholat 5 waktu tetep terjaga. Sing wajib-wajib ditindake terus niki wau. 4 perkara sing dipun kangeni kalian suar. Sepindah nopo wau Bu? Tahlil Quran, tiang-tiang ingkang kersa senantiasa membaca Al-Quran. Ingkang kaping kali wahabidil lisan, tiang-tiang ingkang saged jagi lisan. Kaping tiga wa mut'imil ji'an, tiang-tiang ingkang kersa maringi dedaharan dateng tiang sing kebutuhan nggih saged, keluwen nggih saged, kelaparan nggih saged. Sing terakhir waso ini Ramadan, tiang-tiang ingkang kersa nindakaken siam ing sasi Ramadan. Nyuwun pangapunten, poso Ramadan sing taun wingi jenengan pun genep napa dereng? Tuwe-tuwe sakit genep sing cah nom-nom boten. Yen para punten sing dereng utange, utang siame dereng disaur, enggal-enggal ndang di saur. Mergi sedilit meleh mpun mlebet puasa meleh. Nah Mas, carane nyaur pripun mesti kodo. Terus enten statement ngeten niki. Enten rencana kula niku tanggot Mas. Kula tak niati puasa dobel-dobel angsal napa mboten. Pripun nek niate puasa dobel-dobel? Mentang-mentang ning bulan Rajab niki disunahke puasa, terus jenengan niate di dobel-dobel. Niat ingsun puasa kodho Ramadan, niat ingsun kula puasa Rajab, niat ingsun kula puasa Senin Kamis dadi setunggal. Yang paling wajib nopo jenengan mengkodok puasa jenengan rumiyin. Tapi nanti sebagian ulama, sebagian riwayat ngendikaken menawi jenengan mengkodok puasa di bulan Rajab ngepasi dinten Kamis utawa Senin, jenengan saged angsal ganjaran do, angsal ganjaran bulan Rajab, sasi sunnah bulan Rajab, angsal ganjaran puasa Senin Kamis. Nek kodok itu kan wajib, kodok itu wajib.
Rawuh hadirin ingkang tansah mulya. Mugi-mugi kita sedaya tansah termasuk dipun golongaken tiang-tiang sing dipun kangeni swarga, tiang-tiang sing dirindukan oleh surga. Amin Allahumma. Rawuh hadirin ingkang tansah mulya, cuacane pun rati peteng tur nggih pun ajeng magrib. Pramila kula cekapi dugi samanten kathah pikirangan kathah kelepatan